Wah, bawamu ora kaya mau jos. Ya mesti, Mas. Yen mamajang among karo janur kuning. Pripun Kang Mas, rodok pas nggih? Ya, masuk saiki lah. Ana apa wonten dawuh Nyai? Aku iki tenan nggih bojo bapakmu tenan ora mungkin arep tak ndolemi wong ayune kaya ni sak jagat ora enek sing tak tresnane mung sliramu Nyai tenan. Sumpah, diaturi kok ya mesti to Mas, Mas. Resikune wong ayu ki yo ngene iki. Tak ibaratke pomo buahmu iki buah sem anu buah rambutan. Wah, awakmu nek jero wah nyus kotos-kotos kulite rambutan ketel. Wah, mulo aku terus neng mbak awakmu mergo saka buah rambutan mau. Ayo. Jaba ora kompablas. Wah, jan manuk kaken tirta mesem ya ku ya. Garwan iki ya ora apa-apa kan. Ngene ya ndelok wayahan. Pun tidak apa-apa. Ndelok wayahan, wayah iki apa? Wayah nyambut gawe bojo ya bojone wayahe nyambut gawe wayah jejiban, jejiban. Wayah sunah rasul ya sunah rasul. Kowe iki ora wayah sunah rasul ngengkel marang tuwa barang liwat wis kudu ae kowe kaya. Yalah, Mas. Ayo. Mas. Panasudan. Udan panas. Caping Gunung Pelok ya, aku sing ngibing ya. Ayo. Enak ya Mas ya. Ayo. Ayo.
pingsan.